yang putri niku meninggalipun 100 lebih kan niku nggih mboten gerah mboten apa langsung Mbah Putri Gapur niku Mbah Gapur niku pas Suro Senen Pon dados sedoyo anak putu murid niku sedoyo ngempal mriki pas kaul dadi mboten dadi alu-alu ngoten pripun jenengan iso ngepas niku Mbah Putri niku meninggal niku saking tiyangipun nggih selalu wirid mboten tau lepas ning wirid niku sing kula diparingi niku kula niku niku meninggal niku mboten kaku lemes lemes Mbah nggih mulai king daleme putrane teng salam niku nggih digotong mriki terus disirami teng lepen nggih niku serba lemes kok saged nggih aneh lah niku asline nek buahe tiyang lelampah tirakat niku buahe niku napa Mbah asline lho nggih buahe niku mengke iso akhirnya dia iso sadar mensyukuri keadaan. Berarti ngeten Mbah. Berarti nek ten ngriki niku meskipun jenengan ten tengah alas nggih ibaratnya. Nggih. Tapi jenengan mboten patek ngurusi sing klenik-klenik, ngurusi sing halu-halu ngoten niku mboten nggih. Mboten. Sing masuk akal. Masuk akal mawon nggih. Ten ngriki sing digembleng nggih termasuk ngurangi dahar, ngurangi tilem nopo berarti Mbah. Nggih, terutama Mbak. Tilem napak nisuk ngono napak niraga niku. Napak niraga niku poso. Nggih. Nggih, mungkin. Tamu ni, tamu male. Geng. Soalnya saat ni kuat dah Mbah. Tiang. Tahu susah. Tiang halusinasi. Wah, ulo se asal dahuh saking leluhur. Ulo pasti asal suworong ngeten. Kuat dah ngeten niku Mbah. Tah niku. Nor ni lah. Ulo ngeten tamu, enten tamu gitu. Tapi sana yang cek niki lagi. Enten kula lho kok ngreso mriki lho kurang salwisik kan mriki memiliki berat badan yang ideal dan pencernaan yang lancar itu penting. Bagaimana caranya? Jaga pola makan, berolahragalah, dan konsumsi nutrisi yang tepat. Ciano Slimming dengan ekstrak fermentasi 100 buah dan sayur yang sangat bermanfaat dalam terapi diet alami, membantu menurunkan berat badan secara optimal, memperbaiki sembelit, dan bagus untuk menurunkan kolesterol. Mengandung probiotik dan prebiotik untuk menjaga kesehatan saluran pencernaan. Ekstrak lotus dan beta glukan yang kaya akan serat. Dan alfa, ganggang hijau biru yang mengandung enzim berfungsi untuk mempercepat proses pencernaan, pembakaran lemak, dan metabolisme tubuh. Konsumsi 1 hingga 2 saset Ciano Slimming setiap hari, miliki berat badan ideal, mulai sekarang juga. Wis, ketok kaya, weh. Tapi nonton ini jenengan nanggepi pripun, Mbak. Nggih, kula guyu ngoten mawon. Mboten napa mengki kan. Atau siang gofur kan ternyata nggih kombinasi Islam ke Jawa. Jawa nggih. Lah kapan nek meditasi lah kapan nek nguruki ngoten to. Basmalah niku 12.000 mulai ini jam 12 bengi sampai bar subuh. Terus bismillahirrahmanirrahim 1000 kali nggih. Terus digua sitok salawat Nabi. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niku 12.000. Niku mulai jam 12 malam nanti subuh niku sampai sampun saged anupun bar. Niku kanggo golek lan ciping batin. Ngoten. Terus mengke nyuwune ngoten, bismillahirrahmanirrahim Gusti Allah kang Maha Kuwasa, kula nyuwun ngapura. Kula nyuwun dipun bikak mata batin kula. Terus sak iki adang sekitar mriki wonten menapa ngoten. Terus iki hening. Set. Nah, mangke roh apa ning mata batine awake dhewe niku ngoten. Nek kula kan nggih riyen nggih sami anu Mbah, sami playon nggih ibarate tanglet tiang-tiang sepuh ngoten. Disukani amalan iki, amalane iku kesimpulane kula sing penting keyakinan lah. Nggih. Niku namung lantaran supados tiyang niku saged yakin nek sampun yakine niku pun saestu utuh mboten usah no dados Mbah. Nggih. Nggih napa mboten Mbah nggih.
Mboten usah napa-napa mawon, pun pun saged. Nggih, cuman kan damel numbuhaken keyakinan niku mboten gampil nggih, Bang. Nggih. Proses. Heeh. Nah, lagi anu sithik kok wis iso niku kadang-kadang kan kok penak men aku dhewe puluh-puluhan tahun. Nek kados jenengan riyen sing nyukani arto tiang terus akhirnya kepanggih Didi Kempot itu mboten yakin mboten saged. Mboten saged. Mboten saged. Tapi kok yakin kok nek bareng kei wong iki kei wong sing nulung wong kok mesti dikei wong. Niku kula niku pun santai. Dadi pendidikan yang niku leres sak itu. Lah makane niku. Ya rasa wedi kei wong sego sak piring kok dik Gusti Allah kei 10 piring. Nah niku kenyataane kula bareng kei dhuwit tah cilik kula ya sak nek sing kei dhuwit. Ada ni ngoten. Terus nek kados tiang-tiang sing sami terus yang asal wisik asal dawuh nasihatin jenengan pripun Mbah? Kula nggih nek amargi tiang jujur tiang kula nggih nek tiang kula nggih kula gendeleng lemu latihan lemu belajar tirakati kapan pirang dino kok wis iso ngene-ngene. Nek tamu-tamu biasa kan kula nggih dhewe ngageni gitu. Menghargai dhek nggih. Kula namung nggih ngoten tok. Tapi ya ora panggih batin kula ya kudu guyu. Nah aslinya nek buaya tiang lelampah tirakat ini buaya ini ku nopo mbak aslinya lo gini buaya ini ku mungkin so akhirnya dia so sadar mensyukuri keadaan terus apa niku jalan niku gini apa sih jaluk niku gini niku enten dalan nih berarti gini pokoknya cara kudu ini gak mungkin lah omah ini masih dicita bang gitu logikanya cita bang mesti mergo ini gak bayar bang tapi jalan lah enten mau nulungi ini ku enten tiang mereka gian nah si nulungi ini ku ditulungi dibayari saya terus mungkin diutang lima lina ini kan pecurungan lah situ di cerita gak ngingetan itu jalan enten termereng anu ini mereka ini si ku dunia didol duit es mulai buar di arek nambahi duit itu lah si ditukok ini ku moh lah ya beneran toh malah kok nyicil ae lah. Iku jalan keluar. Delalah enten pitulungan duka dalane king pundi-pundi niku enten nek pun gelem tirakat ngoten. Tirakat. Dadose ten mriki niku andalane nggih tirakat nggih. Lah mengke teko omah ya kudu dilakoni neh. Aja mung ning kene tok ning omah ya kudu terus wong selama hidup kok nggih ta. Kaya bapak Adam ibu kawo kula nyuwun ngapura. Kula nyuwun sandang pangan sak rinane sak wengine sak lawase sak deke kula gesang kula nyuwun tansah pinaringan gampang sarining gampang saking kersaning Allah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah jadi supaya di selama hidup niki sik dikei pangan terus dikei rezeki enten sampai gak iso mangan niku yo ora sok kesalahi Gusti Allah salah ya dhewe. Salah piambak. Nggih. Sedaya niku wau kan ngunduh wae pangerti. Ngunduh wae pangerti. Nggih. Nek wong iso oh aku lakonku kaya ngene iki mergo aku dhisik ngene-ngene dadi saiki aku ngunduh wae pangerti niku cepet biasanya cepet anu cepet berhasil usahane. Terus cepet di ngapura lah kali tinggal. Terus kados kula kan ningali Mbah Sri niku wau ten pundi-pundi kan anu wirid terus ndamel tasbih ngoten manfaatnya ingkang Mbah Sri sampun raosaken dengan wirid terus maos nopo niku nopo Mbah manfaatipun Mbah ngerti ngeten kula niki lak ora kanggo awakku dhewe terutama anak putu kula nggih keluarga kula terus kula nyangga wong sak pirang-pirang sing teng arga dalu niki nyuwun pitulungan nggih nah niku kula beten saged pasangan. Jadi kula nyuwun teng setiap napas niki la ilaha illallah. Kula mong Allah tok sing kula pengen kula njaluki ning Gusti Allah, mboten liya-liya kula wirid niki. Iswar. Mbah Putri yang putri niku meninggalipun 100 luwih kan. Niku nggih mboten gerah mboten apa langsung Mbah Putri Gapur niku Mbah Gapur. Niku pas Suro Senen Pon. Dados sedoyo anak putu murid niku sedoyo ngempal mriki pas kaul. Dadi sebetulnya dadi alu-alu. Ngoten. Pripun jenengan iso ngepas niku? Ngoten, Mbah Putri niku meninggal niku saking tiyangipun nggih selalu wirid, mboten tau lepas ning wirid niku sing kula diparingi kula niku.
niku meninggal niku mboten kaku. Lemes. Lemes, Mbak. Nggih, mulai king dalemi putrane teng salam niku nggih digotong mriki terus disirami teng lepen. Nggih. Niku serba lemes. Kok saged nggih? Aneh to niku. Kula ngambungi niku. Niku mboten gondo mayit sama sekali. Gondo niku yang putri. Niku nggih sebabe mboten tau meneng tangane niki. La ilaha illallah. Ha iki njaluk Gusti Allah. La ilaha illallah. Lah kula saking uwake urusan kula nggih gitu, ora karo anak putu kula tok, tapi sang nanggung wong sak menten kathahe. Nyongga tiyang kathah. Nyongga wong kathah supaya wong kabeh niku berhasil kula tetep teng Gusti Allah niku. Kaya kabeh mau. Berarti Mbah Sri nggih memikirkan, membantu, mendorong supados kajate dulur-dulur ingkang sami tirakat wonten mriki panjenengan saged terkabul berhasil. Nah, bergantungin namung terhadap Gusti mawon. Gusti Allah mawon. Nah, niku senggang kula mboten meneng. Batin, Mbak. Nggih, batin. Nggih, nggih. Ilaha illallah. Niku pokoke nyuwun niku. Supaya wong kabeh sing mriki niki padha berhasil kabeh. Mas yo ten riki misale kados usaha dagangan sepi ngoten ampun kuwatah nggih Bang. Kuwatah nggih. Niku Pak kasusé ngoten-ngoten iku. Jumat legi pokoknya sing paling kathah ekonomi nggih Bang. Nggih, ekonomi. Dikejar utang. Utang. Ekonomi. Wis niku. Pun niku ra isine niku to. Utang ekonomi murah-murah. Ditinggal bojo rumah tangga semakin asake teng rumah tangga nggih jane nek jaman sakniki lho Mbah ilmu sing paling penting kuwi ilmu golek duit nggih no ilmu so. Wong sekti nggih perkara golek duit niku iso golek duit niku sekti nek jaman saiki aku pengen sekti gak tedas dibacok sekti ngene alah kowe ora tedas dibacok tapi nek ora iso mangan ya mati nggih tetep penting niku sakniki ini jamane jaman golek duit iso nyambet gawe. Tapi dengan cara enggak ngleres. Enggak ngleres. Mboten kerugiaken tiyang. Nggih. Nggih. Nggih nembe enten niku tamu king Sedarjo niku nggih anu niki. Pripun, Mbah? Niku anu. Dirose diomongi kiai omahe salahi. Telepon izin terus disantet wong nem. Nah, terus kalau balik nih lho. Lah nek pancen disantet enten dene lampah mboten saged dihilangi, santete saged mari napa mboten. Mboten saged sampai niki kula langkung luwih parah. Lah nek ngoten nggih njaluk dhewe mawon ten apa sampean njaluk teng wong aku. Lah niki kula uruki carane njaluk. Nah, njaluk niki mawon lho. Sampeyan trateni mergo arep tirakat mriki men saged anake telu. Terus sing jeblek dheke, bapake setruk, ibuke setruk. Wis sakit. Omah mboten sakit nglampahi teng mriki. Monggo nek kersa nglampahi. Teng griya monggo, tapi mestine ya kurang cepet. Ora kaya nek teng mriki. Sing mboten napa-napa timbangane jenengan tek akeh ning tekok dari sing disantet sing di omahe di sijin dereng nggih baik sampeyan. Dungo niki mawon kira jimi ngalih dhewe aku. Sak niki kan menjamur Mbah tiang-tiang sing napa ibarate nulung tiang pokoke gerah nopo mawon diarani santet diarani tumbalan. Nah tiange percados. Nah nggih niku lan regane sangat bingung nggih pun kepepet ya. Enten malah niku liver nggih ya, loro liver. Niku jare disantet. Ya, akhirnya niku dibeto mriki. Nggih ya. Dibeto mriki mboten saged mandhap teng dhuwur. Kalau kula terpaksa munggah to ndelok teng rumah mobil niku. Lah besok kula ndelok teng mobil dhuwur niku. Lah tibake pun kuning kabeh niki dokter niki urusane mboten. Mboten mriki mboten teng mriki urusane. Niki pun dokter niki kena liver niki. Iso-iso hepatitis T niki aku. Ya ternyata nggih mestine nggih. Jelas men mboten nutut. Nah niku sama mergo ya dia ini kan mboten tek golek dokter, ora periksa teng dokter, golek dukun iki jari iki ngene jari ngene jari ngene. Akhire penyakitnya tambah parah. Nah, bisa parah. Pun dokter pun di wong liver parah.
Kayak liwat jalan gonjal-gonjal ini lho, itu konggon apa orang mungkin, gue batin ngotong. Dong jan-jan ini sadat niku pripun tuh, soalnya enten engkang ngendikan ngeten. Wong ora percaya sandet iki disandet orang ora bakal mempan. Soalnya sandet kak dikawiti karo teror ben wong keweden dhisik. Nah, ngoten niku kersane dulur-dulur nggih. Mboten saged kenging gangguan-gangguan ngoten niku asine pripun? Rumuse napa miturut Basri? Niku panjen nek saingan biasane saingan usaha perdagangan ngoten niku kadang-kadang kan panjang enten toh ilmu itu untuk putih ya untuk kebaikan toh. Tapi nek ilmu hitam gai gai ngoten iku nyantet dong memang enten iku enten ilmu ngoten iku sangat enten memang ya tapi ngoten sedanten tiang sakit gitu sedoyo tiang tur yo nyantet uang itu delok delok toh nek sing disantet kadang tukang becak disantet uang itu ambil masuk akal gitu terus biasanya sing disantet kan uang sing bakul lari sepo pengusaha ngoten lho. Nah sakniki terima pembantu terus loro dari santet wong kan mboten masuk akal to. Heeh. Ki ngereh apane? Nah, anu ba, sing kasusé sakniki sing kuat kan tiyang gering biasa. Nggih, gering biasa, tapi rumaosé kenging kanggo. Nah, kata yen ngoten iku, nah kata. Tetep sih nek sinau ten griki pokoke sing masuk akal masuk akal masuk akal. Terus mriki kan wis dikeki pagerane awak terang sirno lali terang iku ta. Napa niku? Sirno lali nafsu ilang budi mati. Mati tenan wong kang gunem Allah marang aku. Mati tenan wong kang nyondro Allah marang aku. Tulak walik welang tinunu walno saka mati. Niku awake dhewe padane disalahi wong niku balik teng wong e dhewe. Oh, berarti orang-orang yang akan menyakiti kita, berbuat jahat kepada kita itu akan kembali celaka sendiri. Nggih, celaka sendiri niku pun tulak walik niku. Oh, tulak balak, tulak walik nggih, balik teng awake piyambak. Niku niku rapalan mau diwaos kapan niku? Iki jam 12 bengi. Oh. Niku kan enten rontotane to. Pertama salamun ya kata matla'il il fajar nih. Jaluk ngapura sing selama 24 jam gak diurip niku wau. Terus Allahumma puji langgeng sukma mulya niku buka pintu rezeki, buka sembarang kali supaya diparingi gampang urusan napa-napa niku. Terus samertaune ingsun Kang Amulya jumeneng ratu sukma wasisa niku sampean. Lah niku kanggo pengasihan kawibawan. Sampean ganteng nek ora duwe pengasihan pengabdian kok. Yo tetep gak ora disungkani wong. Ngoten nggih, Bang. Pengasihan. Tapi mriki kan pengasihan kawibawan mboten dicekel gitu kaya akik to anu mboten nggih. Mlampahan niku wau. Nek pengasihan niku jaman riyin nggih, Bang. Sakniki pengasihan nih sing paling ampuh niku nggih Pajero Alphard niku nggih, Bang. Ya sing wong nggih. Iku numpane mobil. Kadang-kadang nonton itu kok. Nggih. Oh, enten nggih, Mbak. Berarti ten gene yang gafur niki, Mbak. Nek saged kula napa wastani lengkap sebenarnya. Lengkap Mbak gafur. Lengkap. Jadi yang itu angin dikira ngene. Ini kis gudang ilmu. Ora usah ditambah ilmu kon dindi. Ini gudang ilmu sana. Nah, menawi ceriose yang Abdul Ghafur yen niku santri-santri ini menawi ten griki makme wonten niku pripun Mbah nek sak ngertosi panjenengan nggih nek wayahe ngrowot-ngrowot ngoten niku dadi paru-paru ngoten Mbah segone tiwule napa jaman riyen nggih jaman susah jaman susah nek jaman stok niku ngendikane Mbah Gapur nek jaman niku kan kula nggih mboten ngalami tapi tahun 72 niku tesik parah tesik pangan angel nggih ngisik jagung tiwul ngoten niku. Nek ngidum sego niku dijum. Sego jagung dijum. Terus eyang niku ngantek niku napa nyuwun teng perhutani mulai makom sak dhuwur niku entos nginggil mereka, ngantos pojok mereka, ngriko niku disuwun kali eyang. Tapi kali perhutani pusat diparingaken sampai saat niki niku dinggo nandur telo, nandur jagung akhirnya iso nguripi wong sak pirang-pirang. Dados wong riyen jaman riyen padha mriki. Orang jaluk bayar niku nyambet gawe mriki trimo gur jaluk mangan niku gitu. Tok. Jaluk mangan.
Nah misalnya nih, mian tulur-tulur sing sami ngiri kan kathah nih. Nggih. Yeah. Misalnya enten sing badhe nandur jagung napa ngoten. Mboten apa-apa, malah kula kongkon dhewe nandura. Nek gak duwe ya, kowe ngomong tak golek-golek nih. Nggih ta, pinih, tapi penting gelem ngerjani. Kok nek hasil yo sebagian PN. Nggih ta. Nek kene ya apa tebute kan nggih pakan pitik karo nggih pakan. Nek diwul kaya anu kan pun enten. Pokoke gelem nek sing betul-betul susah saestu lho. Terus gak duwe apa-apa garap to mriki saged. Saged. Asal mawon. Jenengan mboten nate anu Mbah Sri. Mboten nate napa nggih ibarate wong namine ngurusi tiang kathah, nyangga tiang kathah. Aku ngurusi wong terus mboten nate kula mboten Mbah. Ya kan kula pun dadi omongan kula ta janji kula ta. Untuk menebus desa-desa kula sing kemarin sing kala wingi-wingi sing mboten karuan polah kula ya. Sing kula terlalu kejem mek wong, terlalu kejem mek. Kejem dengan riyen pripun? Padahal iki koyo wong lanang nggih. Heeh. Kula mung butuh anake tok. Oh. Oh niku maksude. Kula nggih. Bar. Oke, niku kan kula termasuk dosa. Itu tidak manusiawi. Terus wong ra nyapa-nyapa tak antemi. Ini selalu mung bacar teng mriki niku. Dereng. Wis nang itu pun. Jaman nakali kula riyen. Terus tapi pun gar keng mriki niki selama duniawi kula nggih tesik kasar dereng saged. Dereng saged 100%. Sedap to ngantem ngene maksude pripun, Mbak? Oh itu kok rasanya ki pegel ngoten wong wek lawang lanang niku ora rejinan ngoten bareng ngoten niku iya ya iso pokoke selalu golek goro-goro nggih ngoten niku dadi sedaya perbuatan kula sing nah kula is anak-anak anak kula iso golek pangan dhewe kula iso dateng mriki sisa hidup saya ini sudah berguna kanggo wong akeh. Tak nafkahkan buat kepentingan banyak orang. Sekali ngelebur desa-desa kula, kali wong tuwek kula dhisik kaya ngoten. Ampek kula ngopeni adik kula niku akhire. Nah iku kan kula wis akeh-akeh nyedo desa kula. Dadi sing kene wis ben iso dienggo enek manfaate lah ngoten. Ora nulung anak putu kula dhewe tapi wong akeh. Ana kula mboten lepas sang la ilaha illallah. Setiap nggih. Ternyata anjen nggih saestu niku wiritan niku kenyataan.